Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat-sehat sedoyo nggih. Amin. Panitia mriki pancen wis siap sadurunge. Penghargaane nang kanca-kanca seniman, ketuae Pak Mulyono teko langsung ketua panitia ngalungi kembang. Ketua karawitan dikalungi kembang. Kula nggih dikalungi kembang malah sak pote. Aku gak sok mlaku ngene. Langsung nang mburi Yujurati, Makju sing masak. Yuju. Yu sambel iki pedes e pecel lele ku. Tak campur remason jarene. Mulane iki pedes e yuyu nggih. Alhamdulillah kanca-kanca wis padha mangan kabeh. Insyaallah main tambah giat. Nandur turino alon-alon nang Tegalang kok nandur sukun. Pegawai negeri nek tuwek oleh pensiun, nek dagelan nek tuwek dadi dukun. Contone kanca kuwe wis akeh. Di Purwanto gantenge wong sak kecamatan pinara engkang skeco Amersani karya baru mojo kerto aku netelo perkembangane jaman pancenan keriwayat lan bang alaman ono kalane genting ono kalane aman iku pancen kodrate alam apa mani aku nek delok siaran ono TV saiki terjadi perang ndok lu war negeri gak cuma perang fisik tapi uga perang ekonomi mulane rakyate akeh syukuri nek kita urip ana bumi bar ati iwi rakyat rukun-rukun tanah kemari Lojinawi semboyane bangsa Indonesia
nganti perang cinta damai. Aku terjun nang kesenian tahun 84. Pancen aku wis duwe bakat, tak sambi sekolah sampai sekolahku tamat. Cita-citaku kepingin jadi pejabat. Dasar wis nasib, malah saiki dadi dagelan. Senajan nyambut gawe ngene, kenek disandang lan dipangan. Mulane oleh hasil, ojo gawe hamburan-hamburan. Ayo ditabung kanggo masa depan. Nyambut gawe dadi dagelan, pancene gak soro. Nek dibandingno nyambut gawe nyitak boto, cuma ngidung karo mentul-mentul. Bayaran kulo 5 juta, tapi gak ijen dibagi wong sak deso. Rame tanggapan, pancen musim-musiman. Nek ake wong duwe gawe, aku gak tau leren tanggapan. Tapi dilu engkas, wis musim mudan udanan. Bendino ono oma melungker koyok garangan. Tapi wong rezekine wong niku pancen dewe-dewe, monggo disyukuri. Nyambut gawe nopo mawon nek didasari ibadah, insya Allah barokah. Golek nyambut gawe kan golek duit, DUIT, doa usaha iman dan takwa. Nek didasari ibadah barokah, dagang sing temenan, tani sing temenan, ANS sing temenan, insya Allah barokah. Senajan kula ngelodruk, anak kula niki dokter, nggih mboten pamer. Senajan kula dagelan, anak kula dokter pun setengah tahun buka praktek teng Sidoarjo. Pesene bae, "Nak, besok nek anakmu pancen wis dadi dokter, tak jaluk ojo sampe kelingen, ojo sampe rabi karo pasene." "Gak oleh, Nak. Kula pesen ojo rabi karo pasenmu, Nak." "Temenan, masalahe nopo sih? Anak kula niku dokter hewan." "Lah nek anakku rabi sapi duwe putu pedet ta." "Nggih monggo disyukuri lah, kaya ngeten iki lho pun jenenge amal. Molane niki jenenge amal, amal liwat tontonan tiang karangan mriki. Nanggap lo dro karya baru nekakno anu, ngetokno duit jutaan nyeneng-nyenengno warga dan kampung budi mawon seje kecamatan. Teko berhibur, mulai atine seneng. Lho ngeten iki wong mriki pun ganjarane gede. Tak jokno yang besok ya ditanggap maneh." "Insya Allah langgeng ngoten lah Pak." "Lho ngoten. Molane monggo disyukuri. Ngeten iki urip sing bermanfaat. Khairun nas anfahulinas. Saapi-api menungso nek uripe berguna kanggo menungso liya. Contohnya kaya ngeten. Molane sakniki urip sing hati-hati. Mantun di ruang desa ini monggo-monggo wargane perangkat desa ini sehat sedoyo, rezekine tambah melimpah ruah, hasil pertaniane tambah akeh. Allahumma monggo ndonga. Jaman-jaman akhir donya iki wis tuwa. Kedadean warna-warna. Contoh akeh prawan dadi rondo. Ake rondo sing nglairno putra, wong rondo kok nglairno putra. Sakniki ake putra sing wani karo wong tuwa. Ake wong tuwa sing gak kuat bodho. Ana masjid gak gelem nyoba, malah sing disoba omahe germo.
dijak sholat mesti semoyo senengane adu petik totoan doro. Nah, sing meneng berarti rumongso. Nah, sing guyu berarti kulino. Mboten iku cuma cerita. Iyalah wis, muga-muga sehat walafiat sedaya. Ayo cak. Mulai kanggo wa duit mecucu kaya curut nih ya. Tapi nek kula mulai nggawa duit ketok atusan ewu, wah pringas-pringis kaya garangan nih. Tapi wong diarani bojo. Bojo niku garwa. Si sing siji sigar, sing siji dawa. Niku pituture wong biyen lho niku lho kula nirana kok. Jenenge garwa, sing siji sigar, sing siji dawa. Lho ngeten niku lho kalau nek nyawang ibu-ibu masih nontok ludruk ya jilbaban. Alhamdulillah. Bojo kula niku biyen mboten tahu. Sakniki bareng kula lesno ngaji mboten purun mboten jilbaban. Tang pundi-pundi jilbaban. Wingi iku kok gak pantes. Gak cocok warnane. Wong bojo kula niku kulit-kulitane nggih rada ireng rada coklat kaya janggelan niku lho. Lah kok pingin gawe jilbab ijo tak sawang-sawang bojoku kok kaya genteng lumuten. Ya yes wakere nek ndelok jaman saiki lanang wedok gak gelem kari rame-rame nang kantor imigrasi kepingin nyambut gawe dadi TKI surate komplit budal nang luar negeri ono sing nang Hong Kong uga Arab Saudi oleh jeragan sabar nyeneng no hati oleh jeragan kereng kadang-kadang mulai mati tapi aku duwe prinsip dewe nyambut gawe kono kene lapodo wae sing penting ono hasile buka warung dodol pecel lele cuwe-suwe aku kroso dewe dodol pecel lele gak ono batine merego lele larang regane luwe enak aku ternak dewe gawe blumbang ombo turak bojoku melok nyegur mergo seneng atine ndelok lilene lak yo gedhe-gedhe graya-graya diprekes dikira iwak lele aku njerit kliru lileku dhewe aku mercing-mercing saking lorone bareng tak delok kok metu getene mergo waktu diprekes kene kukune boleh seminggu gak kene tak gawe
gawi lepat nyuwon sepuro. Kembang baru makare sore karya baru iki ludruke. Semilir angine katok mulon. Kepatian ono selimut gemeletaan, Mbak Buyut berjuang mati-matian sing direbut kemerdekaan. Ali-ali tumumpang kasur iling ono larang regane, ojo lali pahlawan sing gugur iling ono jasa-jasa nih. Kak mancing iwak kelotok nek segoro ake kapali, ojo belan nih golonganmu ketok belan ono nasibe bangsa nih. Iki ono arek kapatek ganteng kulitane yo rada ireng, oleh joget sampe metenteng, tak takokno uang tibae tau gendeng. Deng tak tak dintok tut ngelak, deng tak tak dintok prek, deng tak tak dintok tit ngelak, deng tang tang dintok dut ngelak, deng tak tak dintok prek, deng tak tang tang dung dut ngelak tong, deng gelak tu dintok tak tu dung dung brok. Sapa kisinan? Ya kan. Alah wong isin gak beler ya. Gamelan wis entek. Kolek. Gamelan sing lubruk dari entek. Gamelane luwih mandeg. Aku lak praoto sih, Gus. Ojo goblok wis arek iki lho. Pancen nggih nyadari lah ngomong arek nek kelahirane Minggu malam Rebo ya kaya ngene iki. Kudu tak culek bocah lho. Cule. Nek Minggu iki malam Senin lah apa Minggu malam Rebo? Lahirmu iku Rebo, tapi makmu ngedene mulai Minggu. Ngedene Minggu metune Selasa ngono lah. Lah apa kon kok melirik? Iya nyen aku biyen nyen wetenge mbok nyen biyen kok mewalang aku. Lah ya iya wong lahirmu iku gak wajar. Lah ya iya nyen. Lahirmu nek biasane 9 bulan 10 dino. Makmu bobot kon lho 16 bulan. Tak ono bobot to duwe leper iki. Lahirmu iku Malang. Malang kok njero wetenge mbok kate metu lho gak iso ndolek cendelo iki wau. Njero wetenge mbok temen yo aja diguyu iki. Njero weteng mbok kate metu tak jowojoki ngono ngene. Anggitmu sing lahir iku gak ngerti akon. Budal nang ndi, Mak? Lah ngeten kok niku. Lah ndi? Makmu iku kon mari nglairno kon. Iya. Jaitane nang ndi iku? Nang nang rumah sakit. Lah apa? Lah kon babaran. Babaran japanno. Disesar. Lho budale kesasar-sasar ngono lah. Makmu iku operasi. Mulane Gus budal nggawa helm. Dioperasi iku disesar, dibedel. Dibedel barang. Makmu biyen dibedel. Kok nganggo apa Gus? Berang. Gak ngono iki lho operasi aku tok bongkotan Gus. Yang gawe alat medis yang sudah steril. Ah, iya. Mari ku terus dijahit. Baru apa, Gus? Loh, kawat. Tak apa cacat setrum ya. Mari ngelahirin kejet-kejet ini. Ya benang, tapi mu nek wis garing sok dadi daging. Ah, iya. Jahitane makmu iku 46. Kan lah, apa sing guyu iku? Kan ku nasine kemeruh. Lah apa kok kemeruh? Jare sawo 46. Lah waktu ngedusi aku iki lho. Wong wedok nang ngedusi kadang-kadang mek ndodok ngene. Lho ya ya iki bake kan ndodok. Kadang-kadang mek jengking. Iya iya iya. Ngono kaki yo roh ya Gus ngono. Ketemu ora dadi guyu yo.
ya aku diguyur roh ya. Oh alang ini rek ngono. Tenan. Bareng desa aku kewoso ngene kok obah ae. Obah ae. Tak delok lho dadak jahitane. Piro jahitane? 46. Jare sapa 59 goblok. Makene. Tambah nerethok. Mumet ae ngene. Kene iki lha apa sih, Mbok? Kudu pipis ngono. Lho temen aja diguyur ya. Ya nang gedeng sih. Oh gak wani peteng, Gus. Tak kok nang ngiringane omas ndepel wit gedang. Bareng ndo wodok, ya. Biasa wong wedok nek nguyak banter. Biasa ya apa biasa? Temen aja diguyur. Kayak kon kok apa biasa ya apa biasa? Biasa wong wedok nek ono wong turu sak anjing katone. Mampu. Oleh noyo ya, sang kebelet ya, Gus. Wos. Iku LPG ngebros ta. Oh. Lah terus mampu bareng jahitane 99? Gak krungu, Gus. Iya apa nek? Katakan gak krungu abane. Aku diwara dokter, pengiritan dari ngono. Pipis sama pengiritan. Aku ngitu. Oh iya. Gus. Mbok yo nyemak, mbok yo mikir. Napa? Wong kon niku yo padha-padha nyambut gawe nang nggone sendiri. Nggo lodruk. Aku lah iya, wong kon wis kaji ya. Lah iya kok bengok-bengok nggo kene iki lho. Aku tahun 2004. Lah iya lah kok bengok-bengok sanding kene iki. Ya bengi iki ya salat tahajud. Salat tahajud ngono, ngapa cocok bengok-bengok nang desane wong. Goblok nyeng kok tare iki. Are iki lali. Lali apaan ya gak lali aku nyambut gawe. Lah ngapa kon ono kampung iki wong ngene. Kon yo kaji lho ya. Ayo. Ayo kan jek seminggu mulai lho kan. Kan gak wis ngene. Oh, ala rek mulai. Wis gak apa-apa, Net. Ngene iki awak dhewe iku lek nyambut gawe. Nyambut gawe. Masalah ibadah ya ibadah. Ibadah. Alhamdulillah kon barek aku. Wis iso nglaksanakno rukun Islam sing kaping 5. Kaping 5 masyaallah, Gus. Wong ibadah haji wong nikmat. Nikmat. Ya apa jane ana kono ujiane? Fisik ya kesabaran. Kesabaran apa maneh awak dhewe iki bareng mulih oleh predikat Agus Kupit Jonet Abdullah. Oh iya jenenge Muhammad Jonet Abdullah. Oh jenengmu iku tambahane. Iya tambahane Muhammad Jonet Abdullah. Kan meneh sama gak nyeluk Abdullah tak pateni kon ya. Iya ya Muhammad Jonet Abdullah. Abdullah. Terkenal kon karo aku iku kaji. Padha kajine. Kaji soke. Soke soalnya soko ngene wong akeh. Ngono. Pendino tanggapan tak lumut tak gelungo kaji. Alhamdulillah. Kadang-kadang gak iso nglumpukno ngene, kadang-kadang ya wahyu. Apa wahyu? Sawai payu. Oh iya. Sawai payu ki patah haji. Ya gak apa-apa kan buka apian. Iya, marono ono maneh. Apa? Oh kaji apa Mansur. Iya, sebah halamane kena gonsur. Ya gak apa-apa gak apa-apa ibadah haji. Mari ana maneh. Apa? Kaji Sarimin. Kono tak jotos raimu kono. Lha napa? Kaji Sarimin ku mbahku goblok. Oh, gak ero go nek mbahmu. Wes ayo disyukuri. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Rezeki titik akeh ayo disyukuri. Disyukuri, dinikmati. Temenan dinikmati. Oh iya. Akan ditambah lebih banyak. Heeh, iya besok iso. Sapa sing gak menik anu gak mensyukuri rezeki utawa nikmat dari Allah akan mendapat azab yang pedih dari Allah. Iya. Senajan lodro koyo ngene gak popo. Gak popo, Gus. Kan anak kono ya? Waduh anak kono Gus, aku nemari sholat subuh. Lu temen aja diguyul, ini tak kan dahannya bilang yuk. Pengalaman ini wong ini diri-diri. Pengalaman diri. Mari sholat subuh, aku wak diri kan rewokokan ya. Rewokokan juga petang pres ini, tak sedih dong Gus. Gak ngono kan iku sepor aku ini. Ya ya apa, jadi wong sama ini kue ngelupuk, aku kabeh. Bareng mau ini Pak Yai moro, Pak Ustadz moro. Aku didongeng ya. Gak apa-apa. Ya iya awak dhewe nurut. Mari salat subuh iku nduk maktab iku mesti dianakno ceramah. Diceramahi yai. Lah kon kudu tawaduk. Tawaduk ngiling-iling awak dhewe bawahan ngono kudu tawaduk net-net. Aku dinet ae.
aku cari bulak ni terus net. Aku yang menang ayo, ini dengan awak di bawah. Iya, apa apa ambek ya. Barang mulu ini net kon ibadah haji itu gak sedino rong dino loh ya. Antrimu itu ngenteni 10 tahun. Saiki malah 20 tahun lebih. 20 tahun, apa mana jeneng wong pipis ya? Apa net? Antri. Ya iyalah. Wong pipis sangat mulu, 2 kilo loh gitu. Lah wong sak donya ngono. Mulane ibadah haji, ibadah fisik dan kesabaran. Dan kesabaran dan ucapan. Lho iyalah. Gak kena ngucapno barang sing elek lan sing apik. Lho temen. Wong rono kudu sing apik tok. Iya iya iya. Nek ngecekno elek wae dosa ku temen wae dosane gitu temen. Wong aku ngelowontok kuwi kok omah tak delok rontok ono rong karung. Lha iku bareng-bareng dituturi ngene. Nek kon ibadah haji 40 loro dino. Kon tak kandhani kon bagi orang Islam kon nek pipis delok aja ngawur kon. Oh. Aku di ngawur-ngawur, Gus. Ya gak apa-apa sine. Yo eling-eling kan ketua. Iya, iya. Nggih, napa Yai? Kon nek pipis aja dadek ngadep ngulon. Lho, masalahnya apa nek? Jare lan apa Yai? Ngadep keblak jare ngono. Lah iki gak kanggo awakmu lho. Iki kanggo warga kabeh, kanggo masyarakat kene. Kan pitutur sing apik. Pitutur sing apik. Dadi pipis iku gale ngadep ngulon. Gale ngadep ngulon. Soale apa nek? Ngadep keblak. Gini apa? Uang ini kadang-kadang sok ngomong tapi gak sok ngelakoni. Gak sok ngelakoni kakekmu kono ta? Lakon wingi. Kapan? Tanggapan nduk Mbangil. Mbangil? Ya. Kon pipis kok ngadep ngulon kon. Ayo, aja mokir kon. Loh, aku roh. Kon roh. Ya. Aku lak ngadep ngulon. Ngadep ngulon kupi manture lho ngalor goblok. Lah kok iso? Lah ya apa tak ongkek. Iso ae kon jawab iku. Oh, enggak wape kemainnya Egus. Waalaikumsalam. Aduh. Oh, inggih Pak. Oh, wonten karangan menika. Inggih, acara ruat desa nggih memperingati hari kemerdekaan RI yang ke-74. Nggih wonten daerah Benjeng Karangan Kidul. Nggih, tapi wonten dusun Karangan. Inggih, inggih. Oh, nggih mangke kula sampaiaken kagem Pak Lurah. Inggih. Inggih, inggih. Inggih. Napa, Pak? Benjing, kula sawang menghadap teng jenengan jam pinten Pak? Oh jam 9. Nggih Pak, insyaallah kula benjing sawang nggih jam 09. Nggih. Waalaikumsalam. Sopo Gus? Pak Bupati Gresik. Pak sabari. Lah, kok sik niku nek? Eh Gus, kok sik kobere? Bupati ngebel dagelan iki lho. Lah buktine lho, mbok turu-turu wae wedak lajan. Wani ku lapo? HP getar. Getare piro? 7,16. Iku gempa bumi goblok. Jaman wis koyo ngene, HP ini jadul. Nyek, sing penting poso HP-ne. Iya. Sing penting kan regane. Piro nek? Nemu kok. Tos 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 tos. Tos. Ono wong wedok adus Gus lu ndodok Gus. Gus. Di sewang gak ono ngono lho. Oh wis mentas. Kon kok age-age. Ya, neng ae, jok rame-rame. Kok iso julek ya? Kok tau ulete ngene ngene wayah lak metu-metu dhewe. Loh, Gus, loh, metu. Kabeh sok ditutuli. Ngene tutul kabeh ngene, bareng enak. Kon nek mule nutulong. Aja diguyu yo ngono tulung guyu. Halo. Oh iya. Iya. Lah apa sih? Kupu ae. Wah, kali wong kupu iki tak aku nyampe jange. Gampang meneh lho gampang. Engko aku boleh tenan nggo pinjeng. Iya, apa. Oh, sayang. Aku wong sayang. Wah, muring-muring kok menengan. Iya, sayang. Net. Eh, sapa net? Tuti. Tutik sapa sih? Untune metu cici lho. Wah, niru. Halo? Oh, duh. Tuh, mesti ini. Ganggu
lagi pentas. Mesti ganggu aja. Ya meneh. Siapa, Gus? Makmu. Gus. Masa kowe gak eling? Apa nek? Malah wis mate sih. Wis bel-bel mbak awakmu ku lho. Heh, aku durung tau cerita ya. Iya. Malam Jumat lagi wingi. Iya, iya. Aku kan nyekar nang kuburan. Setengah 6 wis sepi gak ana wong kuburan. Ana wong ya. Lah kok dhuwure maesane makmu lho. Lah kok makmu lho nggo maesan. Ambek nyekel HP. Lah senengane biyen uripe HP-HP ya. HP. Tak parani manek-manekno aku. Iya. Mak. Sampeyan lak makne jonet sih, Mak. Sampeyan lak wis mati lah, lha kok sampeyan ono njaba ambek nyekel HP. Makmu ngomong, "Eh ala Gus, nduk jero gak ono sinyal, Gus." Gak ono sinyal. Jero kuburan sama ono singkat. Halo. Ya. Kok aja ganggu wong gereng ta nek kono iki. Bapak iki lagi nyambut gawe. Anakmu wedoki wae. Wedoki ya. Koyo riya iki. Oh riya ya. Apa? Dhuwit. Ya apa wong kon budal kuwi tak gawe 16 juta mosok entek. Sumbunge kon wong mangan iki diingoni panitia ae kok. Iya to kuwi meneh buyar yo gak kowe ya mek ditok. Oh iya ya apa? Mobil apa mantarmu? Oh, di selang timan lah, gak balik. Gak apa-apa, meneh nama Jogerto. Tak jubuk namanya. Iya. Apa? Oh, Gus. Apa? Anakku lu kepingin ngomong sama anakmu. Dennis anakku tak? Iya. Halo, Den. Oh, iya. Iki anak balik Jonet. Iko lo dekori koi ria iko lo. Kepingin ngomong-ngomongan sama awakmu. Oh, iya. Ini, Den. Apa? Oh iya, wis omong-omong ana dhewe ya. Aja ngagune kon cek omong-omongan iki. Cek omong-omongan dhewe. Lah, pusine. Kan yo tak pateni kene lho. Napa? Anakku ku wedok. Terus anak mula lanang ditindih anakku meteng tang njawab kon. Jonet, wala aku terus setruk. Ini buta kamplok apa? Walaupun gak 100%, 80% wis balik. Disyukuri nek kocok. Iya, sehat kanane. Loh, Umi Jonet, Umi matamu ku. Lanang celuk Umi. Kan aja ngenyek kadi kono ditabok kono. Iki lho mandi. Mandi apa anu tangan lu wis ngene iki. Tambah lemu. Alkam dulu pipine mbok plem. Oh, masyaallah rek dari sini. Apa? Kayak ceker pitik horen. Loh. Kepala lindung hujan diudik di sini mah.
podo cuma seje ukarane. Seje ukarane. Nani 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 nano nani nano nani nano nani nano nani nano nani nano nani nano. Bapak-bapak, ojo nek ngomong bapak-bapak kon gak cetok, Dis. Lho. Mosok bapak gak cetok. Tak ngono lho. Bapak-bapak ngono. Kemis lagi ayo budal ngaji nyangking atas di sini kita suci bareng bareng nanti beki longgo cecer di waruk ngaji ya ampun di pamer no di jok no di layo aduh aduh Siti Aisyah mandi dapat siksa disiksa kon kaya tau mapek lho kok kakek nasine wong kemeruh keminter aja medak-medak nang wong tak kena Agus arek Pak Mudin nek ngalkeni apa kok nyurus Pak Mudin iki lho iki lho dolan kene lho sing rambuté kok putih kok kabeh umure 60 siap-siap goblok lho kaya aku ngene ae lah kok aduh matek-matekan iki lho krungu adan budal nang langgar sepanjang yo terus gak ngono arek iki menungso ta tawon ngono aku menungso yo biasane nek keseneng karo aku karo wolane kan gampang ae nek delok iki wong ndi ku delok umpamane kok watuk oh iya kok metu babat babat kok metu wingko wingko berarti ku wong babat wong babat kok watuk metu pud
Budak. Berarti wong Gresik. Wong Gresik, ngono. Wong ana kon kruk-kruk gak metu-metu nek. Gak metu-metu, metu koral. Enggak, kan karo kon. Metu gak metu-metu wangil. Wong Ponorogo. Ngetokno reok. Wong watu sama reok nek. Wong watu cekok. Hoin, hoin. Aduh, wong saiki lho aja manas-manas ta yuk lon rambutnya sampe nayeng. Lho. Apa nayeng? Semir. Iki blase. Ngilang wong rambutnya nayeng. Kok gak mikir wong rambutnya warna loro ngono. Nggih kirangan bule. Kowe iki kok bokone sapine wae ngaderi. Lho. Melapis kok.
senenge ngenteni apa? Lah iya. Lho. Aku masih rondo lo masih duwe elek walek kok godho telo muen. Kaya goreng telo. Ya padha ae godho telo digoreng padha. Ya siji godho mesti digoreng goblok. Digotok-tok gak digoreng ya ya enak. Wong arep ya kaya ngene iki lho. Heh ayo wayahe wayahe. Pisan. Wis ngene, nek pancene awakmu seneng karo aku, suk minggu kon teko nang omahku. Gak bener kliru. Kliru ben sapa? Lho, sing bener kon rene. Bocah umum mung wedok ambek nang lanang ngono. Sejede somo bocoro. Gendeng lagune patek. Dadi kon wis seneng? Seneng. Wetonmu apa? Ah, weton. Wetonku gak salah 40.000. Lho. Dinone apa? Dinone iki Selasa kliwat. Terus malam Rebo mundur. Lho. Kan iku iling-ilingen net. Iku kanggo wong rumah tangga lho. Yo, Selasa kliwat ndara kasih kalung usus. Wong aku lair blasa dolan ususe sapi. Awal. Selasa kliwat. Peno yu. Sabtu. Selasa papat. Sabtu Legi 14 15 tambah 7 wis tak awur ae pokoke. Ya awur ne. Aku dhewe ya gak ngerti. 14 ya wis padha cintae. Dari hati ke hati berpadu jadi satu terciptalah cinta yang murni. Cinta yang murni. Wong cinta temen. Wong cinta gak mergo teko apa-apa. Cinta mergo teko hati. Iya ya. Lah terus gek endi ame sampean iki? Lho. Yo. Endi? Wah, arek iki jek takon. Lah judulnya sing jelas ini. Omahku kok nono wis kawet, Dik. Iya, iya. Ya, ya iku ngono. Aku lak gandel nggo ndukur ah. Oh, dadi awong apa ngono. Padahal tak culek lho kancil lho. Uwit gedhe kok ning omahmu nduk pundena. Lho aku lak toladan. Wis kok tak dedono. Kok pokoke nono omah cet tiju. Iya, iya. Iku lebono nono. Terus omahmu ah? Omah iku ramil. Omah iku lek ditakoni gak bener. Cek dibedil cocot ngono. Kayu payu ya apa aku lu anyang-anyangan goblok. Hei, mangku lo jokake tekan anyang-anyangan. Tak jawab bisa. Oh, kagak apane yo. Kok are. Oh, ngombe. Ini nang mule. Ayo pokoke ono omah. Omah cet ijo kuwi mlebu ngono lho. Kok mari bledet-bledet kuwi. Loh, nek mlaku kok sok nyuwara. Nek yo benet. Sing nyuwara duduk cocote. Apa di mana? Sing mburi. Kok iso kok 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 nge. Wis ngene ae. Yo. Wis ana paribasan. Paribasan. Petruk tenguk-tenguk nemu kecuk. Iya iya. Aku anak wong gak duwe. Yo. Oleh arek soge. Yo. Sing penting ojo mulih. Gak mulih aku. Soge lho. Lu soge. Loro njemunuk mengko. Masih kon iki ojo ngono ta, Net. Wong iku disyukuri. Kon ngarani ku soge, kon iku soge tapi gak ketok. Gak kon mbok mondo luku wingi lak tuku tanah sih. Lho iya. Lho iya sak kresek ku. Yo opo? Kaya opo? Ke jedel bayem. Ayo wis aja mule. Ayo melaku. Iring-iring. Ayo.
balungmu mau cari gudho menyang kone wong tuwa. Gak anakku. Kon katen metu-metu, Mbok. Yo duwike, Mbok. Kayak 100 karek 50 go mule tidak laku maneh. Bapakne biyen pancene wis ngomong. Mbok ne sapi karek situ. Aja utek-utek. Iku jalan ana jonet. Nyapane kedino. Aja tae. Penone ndomai jeng, peno aja ngomel, aja gremeng tangga sing gak seneng kena jalan diloro gendeng. Kulo tak tuturi. Tuturan apa peno prembek-prembek iku? Neton. Lha apa? Aku nek ngene eling asihmu aku. Ayah berdosa. Ngomong lambe kita hati-hati. Terus? Aku ngomong lo tonggo, mau ngomong lo wong. Kita ngomong lo keluarga kudil. Kau apa kamu ini lo li? Apa aku ngujona penuh ya? Nek kate metu-metu mbok yo iki. Heeh. Satu. Heeh. Karek seket yo ngomong yo kan aku maneh. Kapan nak ajar CBM ni bu? Iki lo nak untuk ajar ni. Nanae sopo? Nak karsinar. Mbok ngadek aku takon karo peno jok muring-muring ka. Peno. Peno dhe anak aku iki lho murni. Nek apa? Kok wedi aku? Lho gak wedi ngono bae peno dhe anak aku iki anake wong akeh. Angger wong gelem, wong merontok peno ya gelem. Wong babat damen peno parani ya ngae. Enak. Aku ki anake wong tani meleni. Karo pojoke wakul. Jebret bapakmu ya bapakmu le. Oh iya ya ya dadi aku iki ya. Iya. Oh iya ya Mbok, aku mulih meng duwe penjaluk nang peno, Mbok. Sepedhae dikitekno anak. Alah 75 lo trinting ting seneng wis aku. Lah njaluk apa, Nak? Njaluk rabi, Mbok. Ya apa? Rabi. Rabi. Iya. Wih, mak seblak dodol. Rabi kok seblak iki. Enak penan nang utang putu lah ngono. Iya nenek putune putu. Nah. Deh, apa? Tak kandhani. Apa? Kon ki durung sunat, Nek. Ya apa? Durung sunat. Lah peno taun piro ben duwe gawe nang karep baru ben kadate lha apa? Sunate bapakmu. Sunat bapak durung jan. Wis gak apa-apa, rabi dhisik sunat tari. Nek agama Islam kudu sunat dhisik mari sunat rabi. Tapi gak apa-apa ya? Iya. Rabekno ya. Iya. Ya wis. Harus sunat lho ya. Iya ya, tapi rabekno. Adus-adus. Adus-adus. Iki nek kare disan kok kancane gak mungkin arek iki dene pikiran ini. Ngeteles to. Halo? Tok? Iya nak, aku mbok nak. Kau ini kena nanti? Tok? Aku juga tolong pak adik. Adikmu pomong gelem. Maksa njaluk rabi, tak maksa pak kon sunat. Gelem. Tolong jalanan calak ya. Ngomong sopotan, ganggong karo bapakmu. Itu calok. Penuhi dumane iso apean esok ngebel awan ngebel sore ngebel penuhi ku penting apa jonet iku njaluk rabi tak kongkon sunat penuh ngebel pisan iku langsung tak golekno calak mbok ya iya tak golekno calak oh pinter nek nadekku terus golek jauh tolong sapa malah gak jauh tolong aku awakmu wong liya cedak cedak dulur iya dulurku abdo dadi wong liya iya bojomu nek butuh apa-apa kon rene wis tak kandhani tak kandhani bojoku tak kandhani wis oleh terus aja kuwatir aku golongan titis iya bebal pisan ngene wis langsung tak golekno. Yeah.
wedok. Sampeyan niku wedok, Kak. Abo tak ngerti. Sinten yo? Om, sinten? Abo, aku gak iso yo nang muni sinten. Lho keprocot. Kok iso muni sinten? Kak. Cak sunat niku anak kula. Oh, anake sampean yo. Rasane iki anake sampean teng punden. Dan matamu lho. Ojo kasar-kasar. Bener iki apa sih, Kak? Anake ta ono omah. Kan omah. Lah ta ono omah iku ra teng punden yu. Teng punden. Punden. Ta ono omah yu. Ta ono omah iku jenenge. Ayo ngomong. Sing sabar wong kate nyunakno anak kok. Kok jengkel aku. Oh. Teng pundi? Loh, ceng pundi. Ceng pundi. Pak? Apa, Mbok? Arek adus. Oh, jek adus ta? Iya. Tak susule, Mbok. Tak Pak. Loh, gak yo ngono lho, nek adus disusul cara teko anake ta ono omah, Mbok. Apa? Apa-apa tak pes kempes ana. Dek. Pinten dhek ongko tiyang nyunat niku? Apa? Sampeyan takon yo. Saru yu nek takon regane sunat. Nek kaya Padul Karim sing nyunat gak tau regane yu. Kabeh iku tak sunat wingi nyunat arek 250. Tak ketok idel. Gak takon regane kaya sampeyan langsung diamplop aku. Amplop tak jukoi, tak wadai gansing, tak gomole, tak sok ngarepe mbok ni kacung. Tak joko ngan setong yu. Sa amplop ana isine 3 juta. Ngono yu. Ana sing 4 juta. Ngono yu gak takon saru yu. Dek, kenyang ye. Monggo nek kenyang. 3000. Sunat nyenyang 3000 yu, gawe tuku cireng yu. Kula niki jeneng mboten nyambung gak melaten. Sampeyan tak duwe bojo. Mboten. Aku ronde nek ngono yu. Sampeyan ronde. Eto. Lah apa? Suruh disuruh cokok tuntun sih. Mlakune cek gak banter-banter kok cek gak nyulur. Bapak. Calawe teko ya. Wes, Nak. Endi? Dika lho. Eh, jalan. Pancen lak iku. Sopo sing ngadek kan? Las to. Tah. Kon gak melek kon iki. Lha apa? Iki duduk calak iki. Iki apa iki? Jagal iki. Loh. Nek jagal iku cuma mleh sapi to. Aku iki calak mleh manuk. Mleh manuk. Wah. Apa? Wong sunate gak lara ta? Tak ono lasto ta. Gak lara ta to? Kaya dintup lenying celkit. Engge ta wacana. Sapa ngomong? Ya larane pol. Urung lho, urung gak sunat rabi, Mbok. Kok dibedani? Dibedani. Wis ngene wis aku nekat, Mbok ya. Saking kepine rabi. Aku gelem sunat nek peno sing mangku. Ayo. Aneh-aneh sih kok jaluk selah. Lho, peno wong tuaku. Tah? Pak Wono Wali Songo tak mule. Nang Wali Songo. Ya kesuwen. Yo calak umume nggawa tas, iya. Wong calak kok nggawa glansing. Gaun iki calak apa wong golek ula? Calak net, calak gak bondo. Grebel. Lho. Kadang ana sing pesen alat sing kaya iki. Nek digawe nyunat cret, dibagak cret, metu kirukirane. Ya gak metu kirukirane, cret cret langsung kawir-kawir lho. Kawir. Nek tak gelem iki tak apa-apa
Sampeyan kate gereng sampeyan iki. Ya apa sih gawane, Bu? Bereng iki lho. Aku nyunati gak ngapur, Cuk. Delok umur-umurane. Ningali umur-umurane. Iya nek kaya awakmu iki adune, Cuk. Misal digandel bongkotan diketok. Calek, langsung pecetat. Saking gedhe iki, Mbak. Aja nek tak gelem nyeda opo, pocong ae tugane, Cuk. Ake tugane. Abo! Tambah nemen eh. Iya nek kene sing petit cene nang pedot. Bareng kene sing nisor. Apa ini gantek sak dongkel ini? Tak apa-apa dong, ini tak gelam tak apa-apa. Sunat dong ya? Pinter jenengnya siapa dong? Muhammad Donet Abdullah. Oh, Muhammad Donet, nete. Tak patah ini cara aja, Muhammad Donet Abdullah. Jenengnya wis is. Islam pinter panjene ngono cuk. Calak-calak kaken cocok calak. Enggak oleh nek calak kok. Sopo langgar cuk? Mbok bendina. Abu pinter ngaji cuk. Delok kok. Cuk. Oh delok ngaji cuk. Ngaji. Katam cuk. Oh katam iki tak dolek katam Daud teh. Lho. Kok asik kok katam Daud cuk. Katam ngaji telung puluh juz iku cung Quran niku cung. Katam cung ya. Dibancai cung. Bancai apa cung? Karak. Duh. Kok dibancai karak? Dibancai sego tumpeng, sego sing ning kuning, diwuri-wuri serendung, dikai kentong, dikempul-kempul, dadi begetul. Dadi begetul, mara digoreng, dintas, dadi begeng, deh. Lu tuh begengge cung. Gak ngulik lu medu rondi. Loh kok medu rondi? Aku iki asri cung medu senep. Oh kecamatan Mulesi wah. Kabupaten senep. Tuh iku cung. Asri Kaliangat. Oh Kaliangat kali katuen. Loh. Pilek watuk misagrip wah. Tuh iku cung. Waduh tata calak isarap cocok salah pilih. Nah, iso sadat, Cung. Oh, gawil. Loh, nek iso sadat, sadat, Cung. Nek gak iso tak wurui. Tak wurui ya, Cung, ya. Bis! Mini! Duh. Ya, usah, nek, kok iso. Kok bis, min? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. As. Bes. Cung asyhadu alla ilaha illallah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadur rasulullah Thank you.
niki. Goblok. Aku sing takut sunat goblok. Aja dijemok keli. Takut sunat. Iki jeta sunat. Jeta sunat. Bare anae. Wong sunate umur sing nongko. Apa nek? Nang karo sunat ta. Jek dorong iki lho ndolek nggo tinggone lho. Eh ayo ayo kabur aku lho. Aja gelem. Aja. Aja kopo dong. Iya nek liyane Pak Dul Karim sing nyunat jam 2 bulan. Tapi nek Pak Dul Karim sing nyunat mek petang tahun. Hei. Petang tahun yo. Petang dino waras. Nek sik kroso cedhuk-cedhuk tak suwuke dong. Tak empak yadi kembolo geni langsung. Kobong wis. Mbak, nek. Mbak. Metode wong biyen supaya nang cepet garing. Konek kom-kom nang kali. Nang di? Nang kali. Nang kali, saya kali agak teledong. Mereka, mbak. Bang. Bang cengguk ini aja. Aku tak bubuk nang buri. Aduran dolein pun tinggal ini kira. Iki lho, Karim iki dicalai lho. Lho, calai iki. Berarti sapi iki. Penuh lah belantik sapi lho pasar kriya. Yo. Anjene yo belantik. Ayo. Kok iso duwe wani nyunat wong lho pengalamanmu apa? Asale bapak biyen lak sunat. Eh nyunat. Oh. Ngono lho. Terus nurun nang kono. Oh iya. Aku nglakokno turunan teko bapak. Oh iya ya, gak apa-apa. Ya gak apa-apa nek panjen pengalaman. Nek gak pengalaman akibatnya kaya ngono iki mang. Aku gak ngawur. Nek tak mari tak sunat yo. Mbok. Lah iki calone mantu peno. Iya. Ya ya. Wis gak apa-apa. Timbangane jone iki mikir terus rabekno iki. Wis timbangane turu sore-sore mbok. Ya ya. Ayo nang karangan. Karangan. Ya. Lapo cak? Le, ana ruwah desa. Ruwah desa. Ayo tak lek-lekan santai rileks bersama Lodrup. Saudara-saudara penonton, hadirin undangan yang berbahagia, demikian tadi pelawak-pelawak Ludruk Karya Baru Bapak Haji Jonet bersama Bapak Haji Supri telah menghibur Anda sekalian. Harapan kami semoga berkenan di hati Bapak Ibu yang nonton